Dewi kok ya senengane ora. Sing akondo hu a ngono sapa? Sing akondo dung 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 jos ngono sapa? Andane wong gerangan kok nembang kira ana to. Gareng ki wis tumur 50 munggah. Nembang ya Ulur Kambang, Kutub Manggung, Sintom Parisono. Apa, Pak? Sintom Parisono. Sinom Parijata. Ah, kuwi mau. Apa? Gegak-gegak. Kowe iki ya wis wong gerang. Nembang sing apik iso to? Aku tetek. Hae gundulmu atos. Ngapunten, Pak. Iki tunggal dene. Hae. Malah kaya dikon. Gereja mencok tanggul angger dujo mesti kaut. Tembok dengan celone muni kapok njaluk meneh. Sapa ngece iki? Sapa sing ngece iki, Mas? Udu aku, Petro, ngawur, Bagong. Udu ndek, Pak. Udu aku yakin sumpah, Pak. Aku ngabekti karo Bapak. Aku sayang karo Bapak. Aku ora mungkin ngece karo Bapak. Sing sok ngece matane plerak-plerak gareng. Mataku pancen kira. Plerak-plerak wong telu do uncal-uncalan. Gereja mencok tanggul angger dujo mesti kaul. Tembak ding Sopo iki mau? Petro, Bagong, Gareng, wong telu. Kandan-kandanane nembang ki sik apik. Enak apa wong urip ning alam donya. Sae dadose dua lolo wis kangelan dipaitu yo la yo mir. Sapa Munimir mau sapa? Munimir mau sapa? Udu aku ya, Pak. Petro. Sapa? Udu aku, Bagong. Sapa?